Oh jagat ki dadi paseksen. Nek bapake kakane Bathara Guru, Tata Krama ya Tata Krama ning ora kaya ngono kuwi. Nuwun sewu lho pikulan. Pikulun. Kita arep apa Bagong? Pun kula mboten njaluk jambu Dipa Nirmala tawang papa utawa sebut tapa. Wah. Kok mletik ya. Ha iya. Iso ngertekke kaya ngono kuwi. Wong ki anggere cegah dahar, cegah guling, ora maem ora turu. Ora kok piye-piye ning ngrasake wong sing sengsara uripe kadang kala mangan wae ngrekoso, turuwe ra iso. Lah awake dhewe kudu iso nirake lelakone wong sing sengsara kaya ngono kuwi disebut tapa. Ning kali lakoni wiritan. Iya. Ngono ta, Pak? Terus aku dikon petruk, kon ngebleng ning jero kamar. 30 dina 30 bengi. Kuat kok kowe kaya kuat lulus. Wedian. Ampuh kowe. Heeh. Dhewe karo bojoku. Ya. Aku ngebleng bojoku mbligung. Wis ora ana empere kaya ngene. Ora pas kok ya. Ora ana kegiatan ning jero. Tinga-tingu arep ngapa iki? Iya, terus ya meng gareng sing kurang ajar. Lah piye to? Sing terakhir aku kon turu ning sarean. Sareane siji. Heeh. Are turu ning sarean kene iki sarean leluhur. Tak turani 3 dina. Bareng tak kenali juru kuncine iki ming sarean genjik. Wo. Ngono kok blas ora ngrimpeng. Ora tak apusi setan ora. Ning aku ngono, Pak. Piye? Aku jane ya arep matur karo bapak. Arep matur apa? Sasuwene aku ki entuk mandat saka rakyat. Nek pancen aku ki arep kepilih meneh mergo aku ra ndek mungsuh. Iya. Iki ana sasmitaning dewa, Pak. Sasmita dewa sing tok tampa, metu marganing pasumpenan. Siji, aku iso kelakon yen aku kudu disarati dusunku iki kudu dipendhemi utawa ditumbali pelem pertangga jiwa. Kuwi jane nanti to Pak golek. Karo jambu Dipa Nirmala. Sing angka 2 ana dewa sing menehi sasmita. Bagong, nek kowe kepilih meneh, sok nek syukuran kudu wayangan meneh. Ki masyarakate do guyu to? Setuju to? Provokator kuwi jenenge. Konjur sing dikanting kok masyarakate. Amen ra apa-apa nek ora ngono ndak ora sida. Ah iya. Ha kowe pertangga jiwa jambu Dipa Nirmala iki jare sapa to, Pak? Ya ora bab sing gampang. Ning kuwi bab sing angel sebab kuwi ora ana tukule ning jagat. Lho. Tukule nanti, Pak? Pertangga rasa nganggo. Ha ta? Marai arep watok aku iki. Ya Semar iki pancen ngene iki. Ngandel ora? Sing jeneng kok jeleng ora Semar ki ya entuk kleru wong MC-ne mau ya kleru harmoni mugi-mugi kok mugi-mudi mergo ketrikel lilate mesti kleru mugi-mudi wis kebacut seru ha iya kaya omongi ya pelem pertangga jiwa jambu Dipa Nirmala kuwi tukule ora ning jagat. Ngerti, Pak? Kuwi ning Kayangan. Wah, lah mula tak golek ning pasar buah kok ora ono. Anggere bakul tak takoni tumbas pelem pertangga jiwa mboten nonton jambu Dipa Nirmala mboten nonton sak pasar kempot tak goleki ora ono. Ah, lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Sing angel ning kono kuwi. Sebab kuwi sing duwe dewa tur kuwi pangdaharaning para dewa. Mula dewa ki ora
daharwa ing dami daharane saben dina ya pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala unjukane tirta amerta kuwi dewa. Saiki tak takoni kowe Pak, nek kowe ora iso jawab aku le nyebut bapak cukup tekan semene mir. Waduh kok balik meneh konjur mir meneh wis ben apa-apa piye aku tak takon kondang wong dusun pring apus ki do ngandhake Bagong wae pengarepe Bagong wae pemimpine mergo kaya anak Semar iki dewa asline ora Pak asline kowe dewa apa ora apa mung gedhe tur dawa tok ora dewa asli tak omongi kuwi mbiyen crita mbiyen nek wong sing percaya ya monggo nek ora aku ya ora apa-apa. Ha iki sing takon anakmu anakmu kudu ngerti kenyataane nek nganti anakmu ditakoni masyarakat Pak Bagong napa sampeyan iku anak dewa apa aku muni ya mbuh ngono engko dikira aku ki wong ora tanggung jawab ora iso menehi wangsulan sing iso gawe marem para kawulaku nek ya Pak nek ora ya ora kuwi mbiyen kapan terus saiki kowe isih dewa apa udu mbiyen ala gareng pun sampean mang jujur mawon Pak mungkin ndak malah Bagong muring-muring pun sampean ngerti watake Bagong dingendikake mawon nek blegere pancen Semar ning sing lenggah eneng kene wedan berarti sok nguntal kursi ya Pak kok eneng sing lenggah neng kene iki kusike to cah bagus sing lenggah ning singasana adi kuwi Sang Hyang Ismaya iki apa Ismaya kuwi kakange Bathara Guru berarti bener kawula nek do omong Bagong ki aja sepelek karep wong kaya ngono kae cah pinter ming ora ketok mergo kae anak dewa anake Sang Hyang Ismaya sing menjalma dadi titah swanta. Wah seneng aku Pak dadi ternyata asli to Pak aku lagi ngerti mbuktekke nyatake matur dhewe karo bapak ya bengi iki lho Pak iya pancen bener ning kuwi rak wis mangabad-abad kepungkur nek aku dunekke dewa aku moh wong jejerku ki mung menungso aku moh nek dunekke dewa ning sampeyan asline te dewa ning dewa sing kon mudhun ana ing jagat dadi titah swanta kok iso nek kowe upama urip ning kayangan rak aku barang ki melu sugih to Pak ora kere kaya ngene siji pesti loro jodoh telu tibaning wahyu kuwi sing ngatur sing kuwasa pestine Semar kudu urip ning donya nek jane aku ya ora karep ning gandeng wis dipesthekke ya wis kepiye meneh sebabe apa to Pak nek tak critake engko ndak dawa ora apa-apa santai wae to mbiyen aku kuwi kakangne Bathara Guru bapak kuwi Sang Hyang Tunggal ora dulur ora Sang Hyang Tunggal ki nalika semana garwane nglairake wujude endhog waduh endhog banyak apa bebek wis wujud endhog ngono wae lah endhog mau lahir dadi bocah telu kulite dadi Tejamaya putihane dadi Ismaya kuningane dadi Manikmaya wong telu kuwi sing paling ora rukun dhewe ming si Manikmaya sing ragil senengane meri karo kakang-kakange Ismaya karo Tejamaya nganti sawijining dina aku kuwi lagi regejegan karo Kakang Tejamaya istilahe gelut masalahe rasa takon perkarane kalodhangan kuwi digunakake karo si Manikmaya nggo wadul karo bapakne Sang Hyang Tunggal Rama Kakang Ismaya Kakang Tejamaya sami panca bakah sami peperangan amargi sami rebat kepingin dados dewaning para dewa ning jane ora ning merga Manikmaya kuwi sing jane kepingin dadi dewa terus
aku didakwa kaya ngono karo si Manikmaya. Rama Pukulun duka. Weh, diane. Apa ya tok critane? Terus Rama Pukulun duka didangu Tejamaya Ismaya kok ngono pakartimu kok kepengin nyahak wenanging wong tuwa. Tejamaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon tak dadekke dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal pagering gunung jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa. Pak Demu Tejamaya cangkeme nganti dijembar-jembarke nganti suwek. Mula cangkeme togok kakangku kae kepleh-kepleh. Dadi rusak awake. Aku nganggo igo gunung mau tak serot sawetara sakwirangan mlebu ning wetengku mula wetengku jembling kaya ngene iki isine gunung separuhe ora ana gragas aku ngonceki critamu mau ana bab sing apik sing tak cekeli Pak piye sing jeneng wong di gegayuhan kuwi nek ora ngukur karo kekuatane mesti ngerusak karo ragane, ngerusak karo batine dhewe. Ya kuwi bapak kuwi. Iya, mula aku keluputan terus didukke ning jagat kene. Lah saiki ngene, Pak. Piye? Aku nek njaluk tulung piye, Pak? Njaluk tulung apa? Gandeng bapak ki wis tepung karo wong kayangan. Bapak ki wis apal karo panitia kayangan. Terus bapakmu gawe ning kayangan nyuwuna pelemper tangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Lah. Iki piye iki? Gelem ora? Kowe nyetujoni aku dadi pimpinan meneh ora? Nek sampean ora gelem, berarti sampean arep menjatuhkan aku di depan masyarakatku. Itu menghina. Mangino. Tegese aku wis tok elek-elek. Nek bapak iso gayuh berarti bapak kuwi pancen lahir batin nggone mbantu karo anakmu Bagong. Ngono wae. Gareng piye iki? Lah monggo kersane bapak pripun? Petruk piye? Kowe ora ngerti. Pun rasa taren-taren. Gek cekat-cekat menyang iki ana uang transport 20.000. 20.000 tekan Kendhigong, tekan Kayangan kok 20.000. Pripun, Pak? Nek upama aku rasa munggah ning Kayangan piye? Lah terus? Adikku guru tak undangi mrene. Weh, lah iki ngetoke keterampilan kesektene bapak. Coba. Guru kon mrene ning aja sak murite lho nak ngebabaki. Gurune tok wae. Iya. Gurune tok. Engko ndak ngebabaki aku malah kewan le nyuguh aku. Iya. Tak matek aji ya Bagong matek aji pameling. Bathara guru men tekan ana ing kene. Kowe matura dhewe sakarepmu. Entuk karorane ya sakarepmu aku ming sadurma nglantarake. Nggih Pak ngestoke dawuh. Aduh suwe tenan iki ngosoki kelek papat. Linggo ngisor. Kuwi Bathara Guru. Lho, kok ora nggo stop map? Bathara Guru. Ayo linggo ngisor. Nggih, Pak. Waduh, rawuh tenan. Nun ya, Pak? Iya. Mas tu ngono sidang. Sekaring bawana langgeng, Kakang Ismaya ndangu kalian kula. Sing gedhe pangapuramu. Manikmaya paripaksa ku tak rawuhake ning kene ya mergo ana wigati sing bakal tak aturake marang Manikmaya. Kakang Ismaya kula ngaturaken bekti kula kunju. Iya tak tampa pangestu tampanana. Dian ora basa ya, Pak. Kuwi adikku kok. Oh iya, Nding. Tejamaya, Ismaya, Ismanta. Sapa? Manikmaya. Oh lah. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nyayana garing ingsun nampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula punika jimat paripin bayar ning kasan-kusan. Reng ora metingkring. Oh iya lali aku orang. Saking kami tenggengen weruh busanane pukulun Bathara Guru ting glebyar ora karu-karuan.
Bukulun bekti kula kunjuk. Ya Petro ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula punika jimat paripun dayaning kasantosan. Pikulun. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bukulun. Ya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripun dayaning kasantosan. Lah menika ngaten Bukulun. Estunipun panjenengan rawuh wonten ing pedukuhan kula menika panci kula ingkang nyuwun tulung dhateng Bapak Semar ngrawuhaken Bukulun Bathara Guru. Iya Bagong. Ulun boya apa-apa. Apa piye? Ora sembrono lungguh disotke. Wah, anake Pak D Semar e. Ikan mengadimu santai wae, Pak. Ulun boya. Ulan kok ulun apa ulan? Wah aku gak ngece MC-ne mau dadi kelera-keleru aku. Kualat tenan aku. Kakang Semar, apa? Wonten menapa? Mangke menawi kula paring pangandikan kan Bagong malah mboten rampung-rampung. Ya ming ana penjaluk sithik saka anakku sing bakal katur marang Manikmaya. Wis ben anakku sing matur dhewe mengko ndak dikira aku piye-piye. Bathara Guru menawi ngaten inggih Bagong matura. Mengaten Bukulun. Kula menika nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa kula. Nelasaken masa bakti kula 1919 mau ya kleru ta Pak? Kula niki ning kula niku entuk sasmitane gaib sing nalika semanten kula nglampahi sare naritis sesemek ron Rajamala abebantal bata sarembak gayane iki lho. Kowe turu ning tritisan ki tritisan ngendi? Wong tritisan kok nek kandang pitik ngono kok. Ha ning dhuwur kandang pitik. Oh. Sing penting nek ning tritisan. Entuk sasmitane gaib. Sasmita gaib bilih saged rancak napa sing kula lakoni menawi dusun kula menika dipun tumbali. Ditumbali apa Bagong? Sepisan ing winastan pelem arum manis. Kok wis malik iki piye? Hei. Pelem apa? Arum manis. Pelem arum manis kok dadak ngrawuhke Bathara Guru. Wis jendeng lali aku. Wong blokon tenan. Pelem apa Bagong? Pelem pertangga jiwa. Kalian jambu nganggone muni kluthuk tak bandem. Sandal saka kene. Jambu dipanirmala. Mekaten. Monggo menika cukulipun ngendikanipun Bapak namung wonten ing Kayangan Surabaya. Suralaya. Papan pelengganipun Bukulun Bathara Guru. Mila Bapak timilu tumuli ngrawuhaken Bathara Guru rawuh wonten ing pring apus menika ingkang saderma saperlu kula aturaken menapa ing dados panuwun kula dhateng Bukulun Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil. Gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Aku iki pikiranmu sing bosok terus. Pelem ki nak cilik pelem pentil. Heeh ya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban wonten ing pedusunan pring apus mriki kalian jambu dipanirmala Bukulun. Pelem pertangga jiwa setunggal, jambu dipanirmala setunggal, kula petak wonten ing dusun pring apus. Nyuwun pangapunten menawi kula keladuk ning gandeng menika sampun dados sasmita ing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi kula nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadyakaken. Kula
gadapit Jawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten kayangan sumangga ning kudu ditumbaki. Ora ana pit iso mabur. Ayo menehi ning ora mungkin dadine ora bakal kelakon ora. Ngaten Bu Kulun, Kakang Semar. Piye? Menapa Bagong menika mboten mriksa menawi Plempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala menika daharanipun para Jawata. Wis tak kandhani ning gandeng anak njaluk karo wong tuwa. Ana tetembungan anak polah bapa udu kepradah. Tur ngene lho Guru. Mbok ya ora kutang ming siji paringana. Wong minggo syarat srana wae. Tukule Jambudipun Nirmala lan Plempertangga Jiwa ki rak pirang-pirang ning kayangan. Nek ming tok longi siji dienggo anakku, dienggo srana ora ngelongi kayamu, ora ngelongi agung lan ageng kuncaraning asmamu. Mula paringna ya Guru. Aku njaluk kanthi banget wene ana. Mbok nganti aku kudu kepiye sing tak lakoni, aku tetep tak lakoni waton kowe gelem menehake Jambudipun Nirmala Plempertangga Jiwa. Wilahing. Lho, kok malah janturan? Kok sing. Wilahing. Awik namastu nama sidang. Negaripun dipandang kunjuk. Gong tak buandung sandal cangkemmu lho. Malah janturan kaya arep wayangan ora. Ha ki mau malah wilahing. Wilahing. Yuk. Malah kena sirahku dhewe. Mangken Bagong ki malati. Wis wenehno. Kakang Semar kula badhe munjuk atur. Piye? Slaminipun kula menika dados dewaning para dewa. Slaminipun kula menika dados nalindraning Jawata, sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kaliyan kula. Namung imanipun wonten titah setunggal ingkang dereng nate nyembah kaliyan kula. Kula kepingin titah menika keparenga sak mangke nyembah dhateng kula. Lan badhe kula paringaken Plempertangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala. Sapa sing ora nyembah karo kowe lan kudu nyembah karo kowe? Mengko wonge kuwi tak paranane. Tak dawuhi supaya nyembah karo kowe, jer nyembah karo dewaning para dewa kuwi wis sak mestine ingkang dereng nyembah kaliyan kula namung Kakang. Nadan aku kudu nglesot ning ngarepmu, tak lakonane. Ben napa sing dadi penjangkane anakku iso kelakon? Jangan, Pak. Aja. Bagong, menapa sing tok karepke kelakon? Aku sing ora entuk. Aku ora tegel bapak klesotan ning ngarepe Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adimu to? Aja. Wis Pak ora apa-apa. Aku ora diwenehi Jambudipun Nirmala ora masalah. Kowe ngerti to, aku duwe kepinteran nyolong. Wis rasah njaluk wacolonge kayangan. Angel sole kayangan kuwi rapet to kaya apa ngrem sangu linggis. Arep babah kaya mbiyen. Ora iso kayangan kok dibabah ki ora iso. Setro, aku mangkel iki ora jandruk. Mangkel piye? Wis aku lara ati aku. Karo ngendikane Bathara Guru sing tledhak ning bareng tekan pungkasane padha nyocok nang rasa. Gong, iki dewa lho. Wis ngerti aku apa ngene bakul bakso. Aja kurang ajar ora sak penakmu dhewe. Wis men. Arep dewa iki nek sak kepenake dhewe bapak kok nyembah. Aku ora entuk. Aku ora mentolo, Tru. Aku jane yo ngrasake lara atiku, Gong. Jagat ki dadi paseksen. Nek bapake kakane Bathara Guru, tata krama ya tata krama ning ora kaya ngono kuwi. Nuwun sewu lho Pikulan. Pikulun. Kita arep apa, Bagong? Pun kula mboten njaluk Jambudipun Nirmala, mboten njaluk Plempertangga Nirmala Jambudipun Jiwa. Lho, kuwalik. Wis men. Wong ora bakal entuk barange kok kuwalik mbok men. Lah kok kita malah sajake
Murina lan panjenengan ulun. Nesu aku. Lho, malah ora basa. Iki bapakku Bu Ulun. Kok mung perkara njaluk jambu dipa nirmala, Pelemper Tangga Jiwa kok Semar, Kakang Semar. Jagat iki ana siji wong sing ora gelem nyembah karo aku. Sapa Guru? Engko aku tak tekan kono tak aturane nyembah karo kowe. Sing ora gelem nyembah karo kula namung Kakang Semar. Aku ateges secara tidak langsung sampean ki akon bapak nyembah karo sampean. Ha ta? Ha ta? Aku mau nek syarate anake kok kudu ngorbanke harga dirine bapak. Enggak bisa. Aku enggak bisa. Nek carane kaya ngono, alon-alon aku terima mundur wae. Kualik. Lagune kualik, main ra apal kok sakarepku. Kualik ya main aku kualik ya nekat kok. Iya. Biasa itu. Sok deleke kualik ben aku ya. Aku ora trima. Ning sampean mang titeni. Sampeyan ora menehi jambu dipane wala Pelemper Tangga Jiwa. Aja sambat nek nganti ilang sakwite. Gue nak duduk sisan pokoke. Apa jare? Gawe masalah kok gawe masalah karo mantan maling. Sampenake dhewe ora. Gugu karepe dhewe arep piye kowe ha? Lho, kita malah wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Yen ngono kita ora bakal ulun paringi. Aku ngruda paripeksa. Apa kita wani karo dewa? Sik to, kowe kita-kita kowe kita iki sapa? Wah, iki sing ora paham Bagong. Gong kita iki kowe. Tak tonyo modar kowe. Bapak ilun jenengke aku ngrekoso dibancaki barang yang diwalik kita. Awangun Bagong karo kita. Kita nek aku nyebut, aku pamane dewa aku nyebut kowe kita. Nek kowe nyebut aku ulun. Ulun piye? Sing ulun sapa? Ulun aku. Jare Bathara Guru. Piye ta iki? Bathara Guru apa ulun? Wis mau diareni ambok 2 jam ki kok ngene iki terus. Ha wong cah ora dong kok dikandhani ora. Iki basa dewa. Oh, beda. Nek misale Gong arep endi ngono kuwi aku ndelok kita arep endi. Oh, berarti aku ki kita. Iya. Nek Bathara Guru ki ulun. Heeh. Aku kita. Ajare kita aku. Sing positif to. Pun mboten ajeng aku mboten ajeng ngomong kula, Pak. Mumet sirah kula. Sabanjure kita kepiye Bagong apa kita tetep bakal njaluk jambu dipunirmala Pelemper Tangga Jiwa. Nek purun mboten maringaken kula tetep ngruda paripeksa. Yen ana apa kita wani lan para Jawata. Nek jane mboten. Ning gandeng nuwun sewu niki kebutuhan rakyat. Napa to sababe kula ngeboti Pelemper Tangga Jiwa jambu dipunirmala? Merga niki kebutuhan rakyat pring apus niki kedukuhan pring apus. Nek nganti kula ora iso Pelemper Tangga Jiwa jambu dipunirmala ora entuk, ateges rakyat kula sengsara. Daripada rakyat saya sengsara, lebih baik saya yang harus menjadi apa ya? Korban demi kesejahteraan rakyat. Wah, jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Urung nembang kok wis saweran. Aku mundur alon. Oh, apal kowe? Aku sedira nyetel kowe terus. Oh. Kempol cawet. Cendol cawet. Kempol cawet ora. Ibu-ibu lek guyu nganti ora kepoyo malah ciraka. Kula ajeng rebut kita wani karo para Jawata. Sing tak wedeni awamu. Bagong sabar, men. Meneng men. Ora tak peksa ngene iki ora rampung-rampung. Sampeyan ora maringke, kula munggah ning kayangan tak bedol wite. Ben dewa do ngelih kabeh. Ora mangan Pelemper Tangga Jiwa jambu dipunirmala.
ulun jabut nyawa kita. Jabutan ora wedi aku. Untu lara tak jabute kok ming nyawa dijabut. Aku wedi ora wedi. Metu njaba ayo, piye? Metu njaba. Weh, lah dewa ngajari ora apik kowe. Hah? Dewa ngajari ora apik. Nek wis sah, wis resmi iki ditokke jero. Lah metu njaba. Wedi to Bathara Guru karo aku, Pak. Kae iki ora wedi ning kae metu ning pelataran nglumpukke dewa-dewa mateni kowe. Waduh. Apa? Domongi kok. Aku padahal mau main gojek dewa kok jak gojek ki ra iso. Mula aja sok sembrono. Waduh cilaka iki, Tru. Aku dewange, Tru. Ya. Reng, apa? Aku dewange ya. Oh, tangane wecekle ora kon gelut. Ayo ngantri rak ya ora tekan. Oh, ditanono ora ngewangi aku berarti kowe tega romantiku. Iya, sae-saeku lho. Kowe ketoke cilik nek gelut trampel. Ngono aku diwangi ya, Reng. Iya. Aku dilindungi, kowe pokoke tak dapuk dadi linmas. Oh iya. Linmas kaya ngene iki sing wedi sapa coba? Linmas kok ting gendiek-gendiek ngene. Sing penting getakane kok, Tru. Getakan semritan sing penting. Nah iya ora. Wis Pak, Bapak rasa kuwatir, tak tanggunge Pak, rasa wedi. Ngono ana apa-apa piye? Saya tak takon. Kowe tresno ora aku? Aku tresno. Nek kowe tresno, mengko nek Bathara Guru methoke aku arep matani karo aku. Pethoke ya, Pak? Oh iya. Ya? Anake Bathara Guru jenenge apa? Bathara Indra. Sisan kuwi pethono sisan, Pak. Oh iya. Terus liyane oke. Penyarian Yamadipati, Mahadewa, Bathara Brahma, Bathara Sambu. Lan sak piturute akeh banget dewa. Delok turung kuwi pethoke sisan ya, Pak? Wow. Coro. Trenggiling. Ngono. Misuwi kok ora wangun to, Gen? Kok mung kewan cilik-cilikan trenggiling ora. Arang-arang. Oh, cacing pita. Ha iso ora serem cacing pita. Tunu ya, Pak? Iya. Wis kono gara menyang. Hak kowe, aku tak turu dhewe. Engko nek dewane lunga aku digugah. Ora kena kaya ngono, kudu tanggung jawab tela bakarane. Enak kuwi. Tanggung perkarane kok enak-enak. Oh, siap. Jagung bakarane, Pak, kok tela bakarane. Nek wis ora gatekke iki aja dibaleni. Senengane kok malah badarke dhewe. Aku karang ya sak ngono kowe. Nek ora bener ki aku sak ora lega. Aku iki wis rampung iso tak. Bener ora ya mau. Ora yakin Mamet tuan dhisik aku tak methukke karo dewa-dewa kae. Ning sing enom-enom pethukno, nek Bathara Guru sing maju aku sing methukke. Siap ya, Traya? Yo, ora nggo gending, slepek. Oh iya. Pas lahir lan batine. Arep aku mung ponokawan ning jiwaku batur. Kula kinten nek jiwane satriya. Jiwaku satriya, mula aku muane kahanan kaya ngapa sing anu iki tak lakoni tak tanggung jawabi. Nggih ngatos-atos. Ya wis, nggih. Joget sik, nggih. Sinten-sinten kon ngadeg sik. Oh nggih. Saniki ayo kono adeg terus lebokke nang prau layar. Aku seneng dhewe prau layar karo apa aja dipleroki. Oh nggih ngestaken dawuh. Terus bablas nang begadang. Oh nggih ngestaken dawuh. Terus dilebokke nang ngundul layangan. Oh nggih ngestaken dawuh. Kok akeh banget. Oke iki kudu ngono. Oh nggih 3 mawon mboten sakata-kata. Ya wis sakaremu ya tak presani saka kono. Nek nganti ora iso gawe hiburan kagem para penonton bandeme watu. Lah sing pintas bojone kok malah dibandeme. Wis gak wis. Wis mriko mboten badhe wonten. Nadyanto kendhita kaya mimang kadanga dewa. Kanthi pawadan menapa kemawon menawi pakarti Allah menika mboten badhe saged tumama wonten ing pakarti ingkang sae. Ning malah kosok wangsulipun ing tumindak awon sak mangke badhe dipun
damel wirang dening pakarti ingkang sae menika kala wau. Lha ingkang sae menika monggo. Nadi Pramesti Bathara Guru badhe nindakaken perkawis menika nyepeng dhateng Panakawan langkung-langkung dhateng Semar. Kula nuwun sewu lho, Di, mboten ateges kula badal dawuh. Ning kula mboten ajeng melu-melu perkawis menika. Monggo tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa Kakang? Nerata ora melu-melu, nerata ora melu garap. Menawi wonten menapa-menapanipun kula samanggaken, kula aturi nyangga piyambak, kula aturi ngraosaken piyambak. Mekaten Kakang Narata. Nggih. Menawi kula mekaten lajeng sak mangke Kakang Narata badhe menapa? Lho, kok badhe menapa niku dados pundi? Lah kula wonten mriki tasih kagem menapa mboten? Ning nuwun sewu lho, kula mboten tuntun perkawis menika. Menika mang tanggung dhewe. Mang lakoni dhewe. Menawi Kakang Narada wonten mriki mboten rumujung pakartinipun Bathara Guru, ategesipun Kakang Narada wonten mriki sampun mboten wonten ginanipun. Menawi sampun mboten wonten ginanipun sumangga kula aturi kundur wonten ing kahyangan kemawon. Ngibaratipun Kakang Narada sak mangke namung kantun nampi matengipun kemawon. Ha nggih. Ha wis. Penyarian Indra Brahma Yamadipati manuta karo Hyang Wulun Bathara Guru. Cekela Panakawan nek arep mlebu rumah sakit kana. Rumah samu ponokan iki gampang dicekelno piye? Hati-hati ya Le, ngger cah bagus. Najan iki wong tuamu nek pakartine ana nek tumrapakun. Sak katahing para durandara diketapake. Merga ulun percaya anak-anake Semar uga ora bakal gampang dicekel. Nanging sapa ingkang bisa ngrangkit atmajaning Semar, luwih iso ngrangkit Semar Badranaya. Bakal nampa bungah ingkang sakmurwat lawan labutan kita lawan panjenengan ulun. Pangkatipun ing putra benjang menapa Rama Pukulun? Pangkatipun ing putra benjang menapa? Ora ketang sambung obor cara lintang tung liya mangkat dina iki. Nun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit bidal dinten menika. Nun ngestaken nyuwun pamit bidal dinten menika. Pukulun nyuwun pregapeng itu saged Kasembadranaya ya siwa ismaya nyembah marang dramaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wah nek perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Ning nganti bapak kula digawe diasorake derajate kaya nyembah dramaning Petulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niku kula ajangi jembar. Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sapa ngganggu bapak nyawane garing tak ikhlasake. Lho, kowe wani karo dewa. Sing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya, Tru. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Kowe siap, Gong, siap kae. Apa Petruk bareng membelani karo bapakne. Lho anake, Mas. Mun sewu pukulun lu anake bapak. Dadi nek gareng belani kula mesti belani. Wah, nek ngono Bagong ya belani. Ora belani, ndeng belani. Medeni enek omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Aku belani. Kowe sapa jenengmu? Yamadipati. Yamadipati. Ya. Kowe belani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Nangane jabut kowe ya. Urung rampung barang kok jabut ya. Manusia macam apa itu? Jen Bagong ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu Singalena prapting walis. Lho, wani aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak iso diantem karo menungsa lumrah. Terus piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene selak modar ra iso bales. Ning sing jeneng apa-apa ki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho wis aluka. Nggih. Sak ampuh-ampuhe wong ki mesti ana kringkiane. Baladewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa iki aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dada medun. Ora entuk dada munggah, ra entuk. Ning dada medun. Mesti keneng, mesti keneng. Dada medun. Ha iya mesti keneng. Mudyar dening aku kowe. Dada medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk. Pak. Bathara Guru nggawa drai. Wis
Dai dengkulmu mlocot ora. Sing marai mlayu ki ya mbuat Bro Guru nggo gaman kae. Namane apa ya, Tru? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestrisula. Cestrisula, Tru. Gong Cestrisula, Gong. Agene men Cestri Amin. Cestrisula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke iki dawe-dawe. Cestrisula. Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati, ngene bapak sedo. Pendem ya, Pak ya. Hus. Apa meneh wong mati? Kok karo bapakne kaya ngono to, Gong. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Cilaka iki to. Ha iya. Kudu sing mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu Den Bagus sing ngarsa. Iya. Ha iya jawe. Kowe do tengok kene. Bagong Petruk gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene kok ora tekan kene dhewe wong.